Nurut banyu bolong ini lho. Ngrekosone omah ning gunung iki lek ora enak banyu yang ini lho. Jebal lur, jebal bolong. Es. Saya karep ngombe. Ngombe. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mukane sing bocok putih kae. Iki ning dhuwur iki, dhuwure telange kan. Ora jalan ngene. Endi? Iki kelapa kok dhuwure telange. Sing putih. Oh. Enak ndok gemak. Sama anak Mak Yum. Kang Nuril. Ndok gemak iki lho. Lekuy. Alhamdulillah. Ning kono ki wis ndak indang karo sing sambungan ning kono. Iline. Mantep iki gedhi ning kono ning kene iki wis cilik ngono lho. Ayo. Abang. Ora calok ning kono sing digedhekne pangkat ning kene engko. Apa anu sekne wong? Sik lek kene oleh banyu tidak diupakara sing kono. Iki ditembus nih. Iya ditembus nih. Iya karakne dinjone. Oh ning kono dibibet apa, Mas? Ning sawah iki. Kowe karep halak karo buras tak nyambung. Ki teko kono ning cowi iki. Kono nah, angin-angin. Nah, nggone lho Ning kono ora dijebak. Angin-angin ki ana ning Ning ndi, Kang? Kalen kuwi. Nek kalen banter biyat. ning kantor barang ning kalan sian. Kalan bengkok iki le. Iya. Angin-angin eneng. Tak bubut esuk mau ya banter biyat wong bodho rawit iki mah. Sing berarti gak nih. Sing gak banter iki kira-kira. Nyanon kek midan kuwi ya. Pamane apa ya dinyok golek. Dilune selang apaan ya? Tuh. Sakro. Iku kok ning kene. Eneng, eneng sama sini. Apa? Selang. Ndi? Di dileh matur ya ndak ki anu ngobrol-ngobrol. Ngobrol. Dinyobrol. Ngono sing ngilen, dicek sapa kok man. Ini sama. Yo, iku Yanto iki. Iki ndak ki anu lho, ki loke ki nyogoki reget. Wong iso apa mung sengsara lutuh ngono ki selang iki ae. Gagal iki ngene. Oke kurang banter. Neh penah alkon. Sebodot. Nek sapa yang disedot. Lara Ora maksudnya nyenset kan Apa tuh sak 2 kilo kan. Kilo parah. kali Kok ngajak ta wae. Kawat yang mah eneng. apa? Akon. Kawat. Apa tekono ya, Kang? Iya pirang meter. Iya 4 meter ku. Yo paling jauh 12 meter. 12 meter mi eneng iki. Nyambung tilas. Nek nyambung yo tilas 24 meter. Ki selang niki pinten meter to, Mbah? Panjangnya? 50. Seketan apa sing sekilonan? Seketan. Iki selang pas. Marano kan enek sing sak kilonan enek sing seketan lho. Pas. Ratusan karo seketan. Iya lah selang pas. 24 meter yo. Selang disogok kok kene arep kono. Selang 50 meter. Pindho ape balik pindho. kabane padha ae. Kawat. Selang iki lah sing kaku. Gori keter enek, Apa? Kawat. Iya ning jedan kae. Lah eneng nggih sing Enek loro ki tilas. Lek selang anyar ning kok yo mungker disogok. Iya bukan. Iya. Njongo nyatu lemes. Selang gede yo mungker sapno kan mesti ora kuat. Para lo anu mang kawat. Kamu kawat. Tenan pokoke yo imam. Ora masuk ya engko iso. Lho iya Delok. Amat Mbah nggih? Oh ning kene ning kulon iki lho dicek. Nek iki wong manggu wedi to, Dik. Anu, duduk tak duduk karo Kang Mamat nanti glos are medeni gedebet. Banyu mandek ning kene iki lho. Heeh. Turun sarapan yuk, keluar clear. Iki sakmene iki yo. Heeh. Buka didol ning kono. Iya. Iki sakmene iki yo
Kok didoi ning kono. Iki ki jalure ngendi to? Iki. Nurut banyu. Banyu jangane semangka. Sangone semangka. Kira niki jelas. Engko lala yang duduk nih kene barang ya wong lek. Iki kaya ora ada kaya kene. Kan garing ta. Lek anu ngembesen kono mang lho. Lek nyetu Iya. Iki paling kok anu, kelebono ya ning jero. nyangkrang ngono. Buar. Ora sak mono ya, ning kono juga enggak lakar. Terus enggak. Untuk ini lho, Pak, nang ngene nang mana lari. Ngendi? Untuk ini iki penak. Oke niki yo. Nah, ning kene paling iki. Ini pokoknya jadi jalan lah iso. dalan. Ini anu nih parah ini. Kecil tadi itu ini. Aku mah yo kok ngelocok to. Nyawa. Kayak jane kaya lulang cecak. Locok barang. Ini parah lagi di sini rene. Nurut banyu bolong ini lho. Ngrekosone omah ning gunung ki lek ora enak banyu yang ini lho. Larang. Ora iki to. Kanan dono. Wah. Kok ya lucu. Oh iya ning kono. Ora enak lek anu. Tukerane wong. Ngombis lek anu. Kono lah nyato anu iki. Lek iki piye ning kene iki? Apa ya abot? Abot to, Kang? Abot. Ayo. Gede ini. Yo. Aliyah gede banget to, Wong. Layak jare mbahakan mang ora semono ngono. Ketok, meneng wae lho. Banyu karo ngono lho. Nah sini ya gede ya. Nek kono semono kae emang kan Ora wajar. ora wajar. Iki ning dilarem bedal karean. Ya penake lek separo-parone ya pas ning dalan kemeng kae, Wong. Iya, pas dalan ning Lek separone, lek separone. Lek nyatane kan yo ti raga ati. Tenek sambungan. Nah yo. Pirang tigaan iki pas banget pokoke jan Berarti atau yo kaya jlondor ae talene wis anu lho. wis langsung slup yo. Selepas ya, Tuan. Kan maksudnya kan anu, apa ngarane iki? Lek diketok ning kono kan wis separo. Engko lek pemorono sing anu diduduk sing kono nae. Angin-angin ngene gitu. Sana ning kono ya nurung munggah ngono lho. Kambil kae ya menge. Heeh. Heeh. Hek kambil kae ki Kurang-kurang kambil iki. separone. Heeh. Iki kan ning kono kemang. Ngene lho. Iki lene selang iki. Nyoblok. Setaku lho. Berarti medune nyandi iki mengselang ki mengke. Pipo ki wong. Ora nek bagel wis. Wis didileh engko pokoke jempete dijadi dibalekne kan. Nah, sip. Ora kena di jumpluk. Enak kuwi. Anu, malah nolak. Pas lisir malah anu, malah ngejam. Ya anu, cemet paralon. Endi? Enak oyote iki lho. Iya. Ini berbuat. Nah, sekali nang rono. Sampai teko itu. Watu gitu loh. Ora kaya wong tua ya. Ontene dudut awake dhewe nglintoh ya. Sonda. Wah, sing paralon putih. Jok iki, sindok iki. Dapat kul buntet lur. Buntut.
Iya dah. Kalau buntet, Gol buntet dah. kalau buntet lemah kuwi. Kena. Burung. Anu. Oyot di betul. Itu harus gede karo putih ya. Putih oleh sore pinggir kene ya. Repot berarti andene ini. Wong oyot kampil kok. Iki. Lian. Kok wis teko kono ae. Teko kene. Bisa ki anu karo kono ti ganjeli. Piye? Hasile. Iki karo kono ti ganjeli. Ya, jika ya. Sik tak. Mung plek kene. Kok sak mono ae engko. Ngendi ler kene yo. Kene wis. Kene diganjeli. Karo ganjeli kuwi. Kene kak, engko nekak kono. Wes. Munggul. Karek mbeleh. Karek belah lur. Loh, Resan. Iki metu sumber kaya ngene iki. Sumber gede banget ya. Sumber kamulyan iki. Woi. Woi, Sumber ngono lho, sumber. Wong piye carane ling bejo? Kaya ngene iki. Digepok. Digepok lho Yan. Ngatur linggi se ketul. Sing kene. Oh, ngene ku ati. Iki ning ngendi le mandek. Oh, ngono kok reget ngono kuwi wong. Reget mandek. Lho, kaya ngene iki lho. Gede. Hah, Banjir geden, Lur. gede lho banyune. Banjir geden. Berarti ning kono Pak Mat iki. Iya. Karek nyogok selang iki. Lho. Saiki lek wis roh ngono kuwi. Separo lho pisan. Saiki golek selang. Kurang apa ini ora kencur apa. Lur. Nek iku ya budek to. Mbulak engko kete anu kete tikonone anu. Malah gelem gede, Kang. Telepon iki malah gelem gede. Berarti ki ning titik kene. Lah iya, Iki kon tak ati sakmene terus. ning kono. Nah, apa ki nyumpet? Iki wis viral ya. Iya. Wes. Fotonya perjuangane lur ngene iki lho. Mbok kira kuwi akibate kuwi Penyebab iki. Penyebabe. Urung akibat iki. penyebab Iki sik malah penyebab akibate banyune rame. ora mili. Benere ngono. Dadi iki kesumpetan alah mbut iki. Pak Mbut kesumpetan iki lho. Pecah. Ora deh. Ya ndeng-ndeng. Kuwi rencanane arep diketok ngono lho. Bola. Putih ra kena anu. Lek wis halum. Tekan ndi, Kak? Lek kena lecek. Rasane kaya sing siset teko kene iki sing siset. Rene longgar. Tekan dawa nek nyambung kowe nak engko. Silahi nek luri. June Gorok. Sik Batar. Iki mung sapa bang sabungan. Ya Gorokan. Oh. Sing nyambung parane nanti. Endi wong nyambung pedhot. Wong mang wis pedhot tok, arep putih. Pokoke sing anune ki nyogok apa ono sing teko lho. Iya lho, 4 meter 4 meter nyancak ngono. Sing pokoke sing ki nyogok teko lho. Ora tau, ora kuat lek selang. Nek kalau nek benter kae. Ora kena. Benter lho. Wong siset banget. Wis ketambun. Ya sikil-sikil. Nyapura ning kene, Mal. Nyapura ning kene. Nyambung. Daya tuk-tukan teko ngendi? Arah-arahe. Wong jane kene iki. Iya sing suwiset ning ngono. Anu banget paling. Ngendi wong kene? Cek to, Pak. Iki parane dulu tak kene. Aduh. Koyo ngancing ngono modele iki. Wis ketok iki. Wis kono. Dik Pak. Golek nek benter. Genter
ana sing dawa semono apa ora? Dia apa gendar? Ki nyogok. Ora ning ngene ya. Lho, pok. Dia nih orang nang kan enak. Oh, sogok saiki. Alhamdulillah iki cukup, Lur. Ayo, ditokne neh. Kapan sesuk? Kabar-kabaran Ade. Heeh. Oke, Kang Abdul saudare yo jajan-jajan ngono kuwi. Wes karek ngenteni ning kono kae. Nggih, Mbah. Gol di parala. Enten anune. Ya, Ayat. kurang kaya selang nembak laren grup iku kaya. Sen kaya selang. Wes, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih sudah mengikuti saya dari awal sampai akhir. Ki ngenteni iki. Urung teko. Urung teko, Lur. Kuwi iki. Weh! Oh, goleng iki. Aduh. Wis miring uriyo mil kemang. Ora lho. Piye? Kuwi iki janji anu iki ngene, kuwi milih lek ngene nutup dek iki. Kuwi ki ora miring karo ane mau. Ora kaya mek sak arah lho iki. Kuwi Munyer. Bener lah kuwi. Aja ditu gebutan. Pacule sapa kuwi? Pacul. Nyapa lah gareng nyambene nek minum to? Motor iki. tak mancing. Oh. Ngenteni miline.